ngono iku. Mapane lan nyawer. Durang gak mono. Goblok e. Rayu. Milih cutik e. Cutik opo? Halo. Ora nang usume cutik. Kasu kalu. Woi. Keren salah. Wes purung kasutane iki. Go. Lain dut. Gerang bang. Gue royo menang. Mana di mata nih orang. Benar pasang sih tak suwi menurut. Ora. Ya iso apa ora asline iki? Tas plek itu lho. Itu tas plek apa, Bro? Wah. Lembat. Ayo nak mata. Ya toh ya. Kuline pinter-pinter bas iki, Bas. Iki kuline. Paedo tukange kaya ancuk jere. Ini botolnya ya, iya kelelep nih, man ini dari